dadi kayu mundur pun eyang nyedaki marang sira kono tembung arep aweh wiwit sejatine kowe kuwi dudu traing kawula cilik sayange kowe iki traing kusumur besi mantu traing luhur ananging kowe nembe wae
Ujarku mau bisa kelar petekel. Kok dilalah jan. Kek, mau kan ceritanya gede. Kek, ngomong gitu. Duh, mau kena ya. Mau maling tuli. Aduh, hidung. Terus ini kan yang putus. Kaki bukang. Iya, sih kemana beda li. Lah nyong lagi mingkong, gak kaya gue ya. Bisa, jane ya. Enggak nek, anu kaya kieke. Kok dirala kaki bukang gue, sekang pedangan gak apa-apa. Lu kebrak gue kaya gue. Lah malingnya terus bayu. Lah nyong ya kaget terus jadi ngomong, maling lah. Lah aku tuh kok ngomongi. Kok bisa aku sama Pak Sekarang banget lor. Lah, kok jago wis mapak sekarang bang Kidul? Wah, kok yang aku ngerti-ngerti bagaimana mikir nang bini nyong gak kepriwe? Hah? Lah, wis mau tak ngomongin, basar bocah jere. Wis mau tak ngomongin, kayak bau bapaknya kalau bini wesi gak banget roli. Lah, kok gak lukut jen? Iya, di kayak gede ya. Siki, kayaknya bingasol lah ya. Anu kesel, mekap-mekap temenan guys. Aku pergi kecil, aku pergi cukir, gak lelara. Ini panteng dia, cek kayak ini. Cek, panteng. Ah, suen lah. Oke. Siki kahanan ini desa Cilangkap. Cek, betul-betul siki kok kayak ini. Mantan, orang aman ya di. Ya, para. Iya, sing sering-sering ya. Kayak mau, kayak maling ini gak terus dia. Nah, iya. Ada ayam? Ini tercolong. Nah, iya hilang ya pada tolong. Jadi, terus akhir rampok ya para di. Jadi kan kayak kia nembebae sejumpet nyong pada urip neng kesaci langkap ya para di. Jen kaya aneh kok. Karena aneh orang ngepenaki ini ngati ya para di. Oke. Sikit kayak jadi. Mulane bocah-bocah nom-noman kanca-kancamu ya nek bumi ya ora padha nganakake kae lah mlaku-mlaku bareng-bareng ya gerak aman lingkungan ya keliling kajenenge apa ya ayah vero dok oh kok mencok to si sangule ronda ora dok wah oke kayak gede kayak gede ya kahanan iki kaya aneh kok apa lo kan harap anak berbeda apa lo kan jadi ya hah? Ya mulanya kok pada sing hati-hati lu naik ronda aja kelalen ngomong mari warga ya lawang pada dikancingi ya kadang putus ya pada dikancing ya apa lagi jah ya iya, betul ya? Iya, terus? Ya, bagus gue. Ya bener kayak gue, Gedi. Gedi, rasanya kok kayak mata deg-degan jadi. Ya, bro. Ya, namun kliap-kliap ini seberang kaya kayak gini. Apa yang dijajari, Kak? Ini lo kan kaya. Oh, bolehnya. Ya, ayo, ayo.
Ana iki mikir. Wong e gapi-gapi temenan nggih. Mopo sisi iki sampeyan? Iki nopo? Ana ana rek bukit dirembug. Lu teko-teko malah ngrubuti aku ya ora kuwi. Baru. Sono opo iki? Oke. Nyong sing ngomong apa? Aduh. Ke sana. Yo, Pak Agus. Sapa jenengmu? Yo, Bung Ake. Jenengku Meruyu. Kowe sapa iki wong telu? Oh, Mujung. Iku ku. Sapon. Sapon. Lah kowe? Cuma. Oh, cuma. Lah aku Pelangkas. Oh, Pelangkas. Iya. Sapon, cuma. Iya. Jadi kau apa ini? Oke. Lah mau kan aku sakanta kayak gini bermaling. Iya, terus. Wah, malingnya kan bajunya mangurur kan, nak. Dah, dah tak kira. Kowe ya malingnya kowe mau. Oh iya. Oh iya. Iya benar. Maling. Hah? Untuk malingnya disalah, Pes. Salah berarti Miki. Mau ciri-cirinya berapa? Hah? Jadi ya. Jadi kayak gini ya, Pak. Aku ngomongnya mari sambannya, Pak Anu, Nek. Anu ya, Kakang Beruyung, Bela, ya. Ya. Kene Kakang Beruyung. Saya ke kahanan yang desa Cilangkapan lagi beraman. Lah terus akeh maling, akeh berandal. Lah mulane mau kowe ya tak kira maling kowe mau. Nene Joko Bodong. Lah kowe kelayap-kelayapan ning desa Cilangkap. Nek mangan di sing arep tuku cuwe. Ngene yo ta. Yo, yo. Aku sejatine iki lagi rumahku di Baratan di Paten Kutonegoro. Oh. Dadi iki desa opo iki? Iki desa Cilangkap ki. Ya desa Cilangkap. Ya. Aku mau ke liwat daerah wilayah tanah iya. Ombo, Pak. Iya. Tanah hijau rio-rio. Iki jenenge desa Homongor sebelah kulon iki. Sebelah kulon ya. Ombo. Apa banget kae? Aduh, rumana ben. Hah, rumana arane? Kok ora ngerti? Ora ngerti? Ora, Pak. Oh, rumana arane gurune jenenge Yurung. Ya, ya. Papa mau bakal tak jenengi desa Gumelar. Desa Gumelar. Ini desa Gumelar. Dijaringi desa Gumelar. Ki kaya ngene, Joko Mruyung, Kakang Mruyung. Ki kahanan desa Cilangkap sing lagi ora aman iki, aku bilang malang slilamu kuwi wong sing duweni kanuluhian luwe, kanuragane sekti lah. Mulane aku njaluk tulung karo kowe, sadurunge maring Kutonegoro, aku njaluk tulung kowe cukup ndek bisit nang desa Cilangkap kene, melu ngamana desa Cilangkap. Kira-kira ini gelom ora? Nek kaya karepmu ya tak turuti. Iya ya. Gelom sawetara tanggul ana Cilangkap. Oh, ya, matur nuwun Kakang Mruyung. Gelom gue. Eh, matur nuwun. Iya. Yo. Ya, siki kaya gimana? Siki pada mari ngene omah, mbokku karo bapakku. Kowe tak derekke mari ngene bapak karo simo. Moko, moko.